Piye ya? Wis madang lagu tempe iki biasane lagu iwak, lagu tempe gara-gara lockdown. Ngene gari udut, ora rokok, arep tuku duit 500 perak. Sik kang gawe apa? Banget orang tujuh bayar. Waktu sapa wingi uli 1500 siki dadi 150.000 mundak noleh siji. Lah, jajal tok napa lah. Waktu sapa agen gelem metu wong anu suwe ora di metokna. 5 minutes later. Goleti mupang-mupang jebule nang tumbukan cawet. Gelem metu apa ora ya iki ya? Lah, jajal bae. Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga dinas iki uli akeh. Kocok disit. Kocok. Kos temen daneng iki ya. Suara dibuka kayaknya. Kosor. Akhirnya metu juga. Amin. Iya, Bos. Wis kene pada ngedek. Ya, Bobong yang ora tau dimpani dikencot. Wis terang botol tau dimpani orang. Loh, apa tuyul mangan sih? Ya. Wajah luka apa ngomong? Wajah luka apa? Roti? Roti cara mati. Lah, pangan burger karo apa kan? Cara mati. Ya langka nang desa. Ane gedang ya. Lebihannya nyong dari siji. Arep ora? Arep sendi madang ora kencot. Ya wis nya, tangkep bae. Ora, Bang. Arep. Enak aja. Pedit. Wis kana, wis arep, Mbak. Mana? Pada ngoleh duit. Selok nyong kecut. Siap, Bos. Wis kana mangkat kok. Ngenteni apa sih? Ya kondisi apa tuyul bisa buka kawang dewek. Ya wis. Lihat sing akeh ya, acak aja wingi. Balik sik min. Kita kan maring ngalor apa ngidul. Ngidul bae lah, sementing aja mang tempat tinggal ya gano karena pada miskin. Ya yung ngidul bae lah. Kas. Ayo Tin jaga apa ya Tin? Anak apa-apa liwat ora? Iya jaga bukan motor liwat apa mobil liwat kok. Siji maning. Jaga jarak. Mana balik mana tempatmu? Ya wes lah. Ala lain. Kene dalan ditutup, ya ora ting liwat priwe ge. Ih, kayak ana wong kerja nih yo. Ayo tutup. Jok, kok sing nabuhnya ya jahil temen kok. Jahil ke priwe nyambe ngapa-ngapa maring kowe ora kok. Nyong bebet mau nang kene. Siji sisan iki mina. Tuman. Kowe mbok lah sing jahil lah, nabuki bokongko. Dengkulmu sih, kurang pegawaian temen nabuki kowe bokong tepos be. Yung mina nggelet dalan liyane bae. Ya yo mau mlebu mana mau sampai Pak Presiden mau. Min dene iki dalan tutup. Nah ya kok nang di dalan ditutup ya dia duit ya. Yang kene kurang duit yang ku bose gendok. Nah iya kok. Yung mina berantas bae timbang bose gelang kok sih ora dimpani maning. Ayo. Kira pada maringan dikira lagi lockdown. Dene iki wong perlu DPKM. Ane bae ndak pitulis ndok bae lah. Jangan kan sen tuyul kayak kok pada. Wong ganteng banyong weruh. Wong anak kaya ngapa Mbak kaya nyong.
jarang ganteng. Duh, wong bocah kayak keraca-keraca bengel kok ganteng. Ganteng tuh dia kayak artis CPTV, tembeng ganteng. Wis kena bocah pada balik pek. Mulai lockdown aja kok malah kelayaban. Balik kana, mau kenang corona. Ya wis pamitan No, kita. Ya, mana? Hati-hati Doyol. Dah lagi mangsan peceklik kayak gie. Dalan pe pada ditutup kowe ngane tuyul pada kelayaban. 2,000 years later. Wah, ngasih ngantuk teni lah. Suwe temen sih. Wis 30 jam ya kok. Nah kia sih pancen tuyul Jawa diomong ya teka. Ya teka kok bos, ora teka sing apa? Nyar laporan bos. Laporan apa maning? Aja ngasih laporan sing orang guna. Seperti biasa bos gagal. Jalan pada di lockdown kabeh kok mani kenang lor sing jagani galak banget. Wis gede, dhuwur, irang kalah waning. Dasar tuyul oslek. Ora sih. Ayo ki sih jaga apa ya tin ana apa liwat ora? Dia jaga bukan ana motor liwat apa mobil liwat kok. Sikit. Di mana? Dengkulmu sih naboki kowe. Kok ganteng kepriwe mbak kayak nyong?